ngalih lokasi ke loro lur. Sawah nomor loro sawah PRT. Panas. Kuat poso to ora iki caca. Sawah PRT ke tengah iki. Nek ora di terang ora dalan. Arah sumurnya sini banyune pakai tunjukur. Krim boy, panas ini. Petani menjerit pora iki Mas Cep kita mana laut Mas Cep. Bos Cep. Dada dulu. Bos Cep Daud bolo. Panas. Daud panen. Dalam. Dereng. Anu, daun tuban. Daun tuban pon Nggih. Ing telu jatahe. Bulet nih kayak gitu ya. Kayak akhirnya bulet. Ini deleng kasih panen nih. Gue sapa ora. Kapal iki panen nih rotot panen tapi sayangnya banyu tok iki repot iki panen banyu tok. Ini bubuk lho. Nyup kancane traktor tadi nyup. Kendenan motor. Merah kendenan pelongor ya lho. So moka ya kaya. Ini masih di Daud dhewe. Terus kono sing nandur ya bojone dhewe lho ae mbok. Nek sing iso tanduri dhewe. Ya akeh do tandur kae kono ya tandur jenan. Idul kae do tandur. Sing tandur iki. Iki langkah Daud ngene Pak RT. Nek bisa apan. Aduh, titit. Iya. Titit. Tiup ya Pak tentara bolo kalau aduh kalau ngono kalau ketok pora kalau ketok pora bolo waduh kalau iki mari anu jadwal bedilan latihan nembak iki kan gunung iki ku benteng lapangan tembak nggone Alugoro. Lagi lurus kene daerah amane iki daerah merah iki kene lurus dadi sing lurus karo gunung iki diperingati kon mulih dhisik kon nek wis rampung tembakane lagi kon balik neh kon lanjut ke maneh paling kok sing oleh iku daerah kono-kono daerah kulon sing ora zona merah. Piye bolo? Piye? Lagi jegur adek wis. Ayo piye demi keselamatan. Bulat. Keselamatan bersama saling menghargai saling menghormati lah si Deding kono yo bareng latihannya sampai awan tok jam 11 11 jam 12 sebar
Mesene digidek nek. Diceluk ben gak keru. Ndak kayak menungso iki. Aduh, aduh. Wah, rumba-rumbu iki piye to ki? Awake rumba-rumbu utuh ambruk iki piye rasane iki? Yo berarti terai satria aku genten tak teraku. Paronan bolos, paronan gentenan. Dadi ning awake rasane kudu liar aja awake. Kudu kuat posone yo. Sasi full. Tungguai. Tungane. Mari yo kalian sama lapor. Moto Daud. Tunggu kuat sampai rampung sasi. Parane mbak tentara loro bolo. Kok tekone. Sini ki saben dina. Nah, esuk latihan bedil. Aduh.